Halo guys, kena guys. Sus, sepurane sus tak kena aku sus. Poin bola. Gedene ra ilok. Oke. 1 menit Mas, 1 menit. Ayo. Iki lho tersangkane lho. Iki yo. Ayo. Oh. Gawa. Cokot kono. Hah? Halo guys. Ngomong. Sikap. Dapat bosku. Oke guys. Podho kowe lah dure. Oke. Sepurane sus tak kena aku. Aduh. Ayo. Kowe nek cocok. Tahu bengi ki mangan kau bar jongok nang kene lho padahal. Kalau kan rom. Kok pengen iki? Poinnya jumbo bola. Anu, Blok. Tapi rapian. Oke, Blok. Oh, ini jumbo. Sekarang kita kabut terus sekarang. Udah ada yang sore lah. Nah kan aku lah. Nih, tadi. Piye guys perasaan kamu? Lara. Loro. Alah. Luwung bos. Iki sing duwe nyambe ucul. Tak kenekno aku. Nangis. Mabus. Bisa mini-mini ki bak gedene lah karo cowok. Kan terus yo. Hah. Ani. Iki sak main gak wani kok. Nyokot colo bari mang. Tapi gana sing wedok kayo. Sing ndi? Iya. Sing terus lho. Pri. Masa keparingan iki gak? Gak. Kok Iko lho. Guys. Dapat 1 ekor. Mas cara gambar kiri lah kena iki lho. Ora. Gak ngenekno. Kena lah ini. Rene lho, Blok, aja rono kok. Kok